Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Gue Joko Ji. Cingo. Hei, turan rendet. Ye? Oke, ini Pak Editor, Bu Guru dulu. Hidup itu indah jika kamu rajin ibadah. Dapet. Dapet, tak duduk kayak kata-kata jere uripe indah mergo rajin ibadah. Weh, bledos nang Gunung Wilis. Kara ibadahnya apa, aduh? Amin. Halo, Bola? Ngomong loro ki jejer apik tenan iki. Cek lidah. Bareng aku sekolah. Butuh montore. Jason. Mai montor iku lho, mai tak sing iki. Montor terus iki cocokane pedot kabeh. Gurih. Oke. Montor guru. Gue jenius padha ngoten. Montor guru wae. Apa? Sebentar ya bukur. Ke mobil lah lo jare. Motorku kayak pisewo ya jare ya jos lo. Podo karo trail lo. Tapi utuh. Lah suti pedajakane telu dino tingeng 12. Kang nggih tek saiki. Ora wahani suti kok. Eh tidak menjaga ngopo. Cek telu dino lo. Tekan tak dikali lo. Kang ngesak kan ditonton ya. Enggak. Utuh ya. Utuh. Perasaan sih. Apa su? No, no. Mbak. Halo. Perasaan ini nyukur pengendali tobur dia. Bosom gue tidak ada apa lagi? Apa lagi? Raro, lu nunggu ya, daro. Macam mana lu ya? Kita tak kundel. Ora sadi baleni. Te maling li si bos aja. Ora bales lho guys, gundul. Eh. Sampai blureng utawa gundul tenan. Blureng. Sing jelas tak blurenge nek sing kok. Wes jago ya. Cukurane wong kondang kok di blurenge sesekali ndak apa-apa. Ya ya. Ya nanti dia rata-rata jadi. Tapi oleh. Muridku. Muridku. Kok kapannya melot? Jadi, lek cukur hari mau tuwek ki deh, pokoknya semek papa pinggir tengah dhuwur iki pokoke seroto. Ngaru tukul iki lho. Ngaru genen. Mesat. Iki guys rat piye kuwi? Kaya kul. Pak Kentara ke lho, Pak. Oh iya. Cepak jenenge. Cepak. Iya. Iya. Kok gak duwe kuwi kok jenggo. Gendeng. Terus. Yo. Kita titen lho, Pak. Bolo. Tulis bolo. Dengan air jordannya liwat deh. Eh. Kabeh iki wong kuwi nang bojo mudik minggu melu dinas. Aku gitu. Heeh. Bagus toh. Heeh. Main lama lho. Main lama lho. Jagongan karo aku lah iya. Duwe ngaren aku. Saiki lan dipitik toh. Enek cilik-cilik udah. Jadi ini hati jago, dengan lugas dia mengakuinya itu fakta lah dia. Ini ambil pantasnya biar ya, lu kan ambil pantasnya. Aku kan ambil pantasnya, apa orang mana juga ya. Lah kaya Fene Tuan Miren dulu kaya. Nanti gua memang kaya tenan lu. Sopo. Kaya pas sadok kaya.
Aku lho, Bang. Aku rosok. Hur. Yo. Indah. Mbak aku juga kayak kowe Mbak cek iki. Biasa. Kebetulan tuh kayak gitu. Kayak kan pengen mirip. Lah yang ngono. Indah. Wong cedek. Nyapa? Bila aku bengong air, mungkin paling pegel karena aku. Aku nggak trail. Aku disejum. Yong yong. Tiba-tiba itu. Tiba-tiba itu coba aja uang kleru. Yang ulangnya tahu bro. Bartolo cukuran aja kok milih dari sini. Gulek singayu sih juga. Berat, bolo beratnya tuh spek baju. Iki hati sokene tipis kayak kene kantil gitu ya lur. Kurang, aja kenyek. Enggak, kurang lampunya mati bos. Enggak. Nyapu ini nanti belum bisa. Rong. Dar. Iro, iro, iro. Iro. Dua ini lah. Ojo, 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 pak, ojo, pak. Ya Allah. Ini manut ini, pak. Manut, lek karo awakmu tenan, manut lek karo bojone lah, lah kudu muntal ae. Berat salah ya gini barang aku cukur no pisan ya aku udah tidur itu cukur no aku iya iya gratis ya gundul iya gratis gundul lah lah gundul apa bayar pak iya jadi rumah ini balai rangin lah rah kerungu kok kerungu kemang suara mata kita orang kerungu iki aku karo kok gundul tenan jar. Ben. Lho, pelanggane Mbak Nurul antri kabeh bolo lho. Enek mek lanang tok. Iki malah ora dibojo. Iki, kae yo. Kae loro kae. Aku yo ngrumat. Iki arep apa? Tak bojo mek Nurul ya mari. Iyo. Bukan apa kecukuran jenenge ya, Pak ya? Iya. Kabul. Gue lagi nyukur gundul lagi cukuran. Tapi lu ndak gundul ndak situ. Ini cukuran kaya apa tar yang ini kaya Hasan. Apa lo? Si gundul kan pangga cukuran lah. Lah ini gak ada yang gede gitu. Lihat ini gini monggo sing sir arep potong. Potong yang ini gratis. Potong apa? Sembarang, rambut. Gatel. Ngono kok asya kok kurang cukur. Iki solusi dia sedak busek tok piye, Pak? Ora iso ya, aku sampo kabeh sembarang, Pak. Ya, Pak. Piye kowe, Rul? Solusi, Rul. Anu, busek, kudu busek. Solar bolo. Kurepen. Solar. Kurepen kuwi. Wis penane ngono budek lah. Iya jalan gambar itu. Gay remon. sing piye kuwi? Sing suwira kangge. Wo. Yo iki gowo. Apa betah suwira kangge? Apa iki? Iki kan wis sampe. Winggone ora ning kono, cuk. Ben kesan. Iki namune bubar pada gue itu men. Ora lho iki digigi cantong ini lho, ge opo? Aku iki teko ndak ngerti tenan lho. Tenan kene yo ndak. Nah, iki bungkus. Kuwi di dadi papat. Terus lho kok nek kono, bareng ngono kok dikai banyu disuku-suku kan tembusane to.
Jadi lu busanin kok usuk kuning. Ya canda oleh mulai lu ngasak. Kasap marah yang. Ya bodoh. Ya asal. Shot lucu ya. Rambutnya bolot lho semprotan. Kabel lho sempas jane. Wetu opo nek teng. Par. Iye. Dan nek cukup njubut kuwi ambek ngono cukup. Pah.